Bakulan kayu ki sing wanter ki saiki sapa sing wani badine paling sithik. Nek badine paling sithik ya oleh dagangan. Iki Kang ya spilke kayu sik rega 2 juta iki. Lalah iki. Bismillah kok kono gali iki Kang. Nek ketoke ngono tuwek. Kulitane padet. Alhamdulillah Kang ini 2 meter iki. Sing 2 meter iki di blower Kang ya dihitung manual ya gak iso iki. Iso 3 dina iki gak metu kayu. Tapi alhamdulillah ono blower jadi iso mempercepat pekerjaan iki Kang. Iku ali ning pol. Iki Kang ya spilke kayu sik rega 2 juta iki. Lalah iki. 80 ya metu gali piro iki? 20. Iya, 20 itu. Alon-alon gak tak yo. Yo. 20. Slut. Nah. Awane Le. Mang meter. Paling full lah. Ini mang meter metu piro enggak? Paling nih. Metu gali piro iki? Ditulas yo. Ditulas metu 20. Iki. Berarti kayu ki kan 5 meter 20 metu 20 bongkote mau metu 20 Kang nek diloses hitungan dhewe pujane iki lho iki sing metu 15 yo iki kayu ki meh sekitar piro 3 juta kan yo Kurang luwih 3 juta iki tak sebelke badine sak lokasi ning yo ora kabeh sak lokasi njuk badhe nyak yuto ora Kang kadang ono sik rugi njuk angkat junjung. Jadi engko sing rugi iki ketambal sing bathi yo nggendong sing rugi. Nek sak nggon kudu bathi kuwi ora iso. Nek alhamdulillah iki bathi Kang. Wis yo ngono wae Pak, duduke kono. Badine ini Kang, nek gambare iki 15 to. Alhamdulillah metu 18. Ah kuwi per tibike kan kok padha ning isine kan beda, nek regane kan padha. Kuwi Kang. 6 meter ya. Wis sensus iki Kang, sensus. Bah-bah ngecek jati. Cilik-cilik. Bar garap keling gede-gede ngecek jati cilik-cilik asane lemes.
Ning ra apa-apa iki kegiatan iki Kang. Weh. Weh. Nek jate iki bathine ra akeh. Motote mesti sithik iki. Saiki arah ngepres oleh dagangan Kang. Bakulan kayu ki sing wanter ki saiki sapa sing wani badine paling sithik. Nek badine paling sithik ya oleh dagangan, oleh kayu Kang. Nek ya minggu kok kadang kok sambatan lho Kang. Padahal tanggane dhewe sambatane dhewe ra mangkat. Bismillah muga dadi rezeki. Cek pit sono kling Kang iki. Dawane minggu. Piro kilometer setengah ini. Ketok itu wo. Karo iki Kang. Rong wit iki tak bayar iki. Rembuk. Bismillah kok kono gali iki Kang. Nek ketoke ngono tuwek. Kulitane padet. Karo kuwi pronggolan. Mesti tuwek iki. Tebakan Kang iki lek tuku pira iki sing bener. Dinggo sing bener iku tak kasih hadiah nanti. Lek tuku pira. Alhamdulillah Kang iki wis tak rembuk iki 2 pohon deal 400.000 kali Bu sinten? Bu Martinem iki. Tukang juragan growol, juragan geblek iki Kang iki. Alhamdulillah aku sowan rene Kang gawani growol iki walah ling gawani ora kira-kira pokoke Kang. Alhamdulillah iki oleh rezeki. Niki artane nggih budhe niki. Gambali sik wau budhe. Growol Kang iki. Sampeyan nek wong adoh mesti gak ngerti growol. Alhamdulillah iku oleh growol, oleh kayu iki. Gak dikancani karo kakungku iki. Arep pesen growol apa? Sing arep pesen growol geblek akeh rene Kang iki. Nah. Karo ibuke langsung iki. Mriki niki pundi Bu? Nogaten. Nogaten nggih. Daerah Nogaten iki. Kulon Progo. Nanggulan ya Jan yo. Kulon Progo Nanggulan iki desane Nogaten iki Kang. Sing arep Wiji Mulya. Nek dadi sarono. Nggih, kula dadi sarono. Niku napa Budhe? Niku. Nggih geblek. Oh, sik nggo geblek. Tesih manual nggih Budhe. Nggo kayu bakar. Oh, kayu nang goreng nggo kayu Mas. Nggih. Ora nganggo kompor. Budhe ngonten mawon nggih, matur nuwun niki. Mah digawan-gawani growol barang wis. Apa pas gawe nek ra gawe ya. Pareng nggih, matur nuwun. Mas, pareng nggih Mas nggih. Ya rezeki Kang. Wong apik ngger sowan e. Rezeki. Ero besok kono bangge iki Kang iki. Kang ra omah. Mengi-mengi Kang. Jam 09.00. Alah. Rano waktu longgar. Mengi tak cek iki. Penting oleh nogo aku. Nang cacing no. Males. Oh.